Lho duwe mata barang. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Radalah. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Terus kowe marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon lawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Jane kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo piming. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa pukulun?
Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegese Barang pakaryan biyen e. Son suki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Nah, elek tak tonyo lho, Bu Ulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Ulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut ulun dandani cara apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe dusdruk semalane naglaglaing bumi terus sinten niku sing membo dadi kula ulun ulun boya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap sago kita ulun dandani siap sendika ngestaken dawa siap gak Bu kula ampun ngelucu sampeyan niku dewa malah siap gerak barang.